Kudu Arseto. Yo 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 yo. Siba, siba. Ayo. A yo a e ya o tos. Ya e ya o yo ya. Awas yo. Ya yo. Ya e ya ha o. O e ha e o. So so. Ya yo. Yuk. Yo.
sampun katur kula nyuwun keplokipun. Luar biasa meriah sekali Kudo Arseto menika uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marak sowan menika keluarga ageng Kudo Arseto menika caos panglipur ingkang dalu sak mangke badhe kabeber wonten 3 babak. Menika pun bikak babak gedruk lumantar gedruk Arseto menika ingkang pun pandegani dumateng simbah sarjana pendidikan magister psikologi. Ya. Apa? Simbah ki biyen ki kuliah iki nek ora salah neng isi. Heeh, neng isi. Apa, Mbah? Isi kelenteng. Aja sok ngono isinan lho, Oh, isinan. Oh, introvert ngono ya cara-cara. Jadi menika kula anggenipun marak sowan mboten piyambak menika pun rinsangi menika wonten Widyawati mijil saking tlatah Murangan Sleman Gunung Kidul. Ngendi? Kok iso? Gunung Kidul kabupaten kelahiranmu. Kayak Murangan domisilimu. Ngono. Oh, Kok iya? Mami Titis dari mana toh? Seyegan. Seyegan Sleman. Oh ya. Lan kula Jarod Bisma marak sowan malih saking Gunung Kidul derek Gladiang Gladiwano dumateng keluarga ageng Kudo Arseto. Menika pun aturaken lelakon-lelakon ingkang jumbo kalian sasana derek menika lumantar kanca-kanca pengrawit ingkang kawentar wonten Lalagan Sleman. Nggih, monggo lelagonipun derek kanca-kanca. Onje. Ki karang yo dadi ki pengerawite ki include dari teman-teman Kudo Arseto dadine sing demung ki yo ngendang riyen apa ngempul sik engko nek wis rampung gek genti ngono kuwi. Ketemu ki pitil ta? Helah, lah jenenge ki pripun lho wis rawung ki kok yo ora gunah ket mau. Jalah, ora ketok kok yo ning dhuwur. Semono gedene ra ketok ki gek piye ngono lho. Aneh jenengan iki. Wah, Iya. penontonnya luar biasa nggih Mi. Akeh banget. Weh tenan nek iki ya ampun. Ora iki jane buta apa kewan? Sing ndi? Kadal. Kadal. Jancen jenenge kadal. Jan kadal. Terus Munyuke nanti ta? boyo. Kae. Boyo terus Munyuk. Kok Kae. yo kewan alas tah iki. Heeh. Kok yo jenenge kadal karo munyuk to Mi. Medeni cah. Ketuane sih, Mbah. Oh, ketuane Simba, sindene celeng. Iya iso nek. Jelumantar kanca-kanca menika lelagonipun sak candhaipun sumangga katur. Oh iya kemarin wis disawer ya. Iya, berarti Kok dido meneh. oh iya. Ora nyandak nice. Glasek yo.
tresno sikat yo so yo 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 Mami Titis Indonesia Jarak Bisma Indonesia. Opo wis ora kelingan sumpah janjimu marah aku sinetek lintang rembulan jarene tresnamu aku wis ganti tano ketiga nanging siramu ora parto bareng saiki betako kowe malah gandeng wong lanang liya ayo kula sampun katur menika nyinarengi kanca-kanca anggenipun kiprah Kuda Arseto babak angka kaping sepindah nika nderek dumateng Bapak Pawang menika pun aturaken lelagon napa pun lara rumiyin nderek Oh manut iya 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 iki jane kadal apa manut? Lah mbok iki janjane kepenek Nggih, pun aturaken lelagon malemi, setunggal lelagon nanti pun lorot sedaya, nggih. Gus, tala ono gedruk kok njaluk ayun-ayun. Bang bayi neh, Ora besro. apa-apa. Apa? Mas, Lho kok yo tenan, hei, kok tenan? Gus, talah. Gus, Tak kira ning mburi ki ora krungu lho. Gunung Kidulku metu iki ditabung ejo bezo. Yo ben reti. Iki nek danu ayun-ayun gelem tenan boleh mumbali ngapitke selendang kipit ngono gelem. Langsung mabur ya, Dal. Ha ta, Dal? Gelem. Gaco, ya lagunya monggo. Ini dikasih langgam. Jarot Bisma Indonesia. Dalam. Uro-uro. Gek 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 gek. Hea hea. Ngaturaken setunggal dumateng sedaya Bapak Ibu kadang besan. Yetonya makloko warno yen kelingan nalika semono tandur tresno
apa lho, aku kan yo nirokke gedruk. Kan aku dulu juga mantan penari toh. Oh iya. Nari Sesok balet. gejaan to Dal dan Gusti ngantek bingung. direkrut. Aku iki ngantek bingung arep ngangkati sing tari ndi. Mosok aku kon nari golek. golek apa nek kowe? Luar biasa sekali penontonnya, ya ampun, luar biasa nggih. Niku ngemutaken dumateng penonton ingkang wonten ngandhapipun wit kason ngatos-atos samangke ndak wonten Ndak piye. uler. Oh, ya ora apa-apa. Kena nggo kegiatan ro. Kok iso? Ya kukur. Ya aku. Saya pun lajengaken nggih, Mais. Nggih. Sepinten? Sumilire sambirot